Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke rek, ketemu maneh nang channelku Devi Reskina. Dadi rek, nak video kali iki aku karo mamaku apene masak iku lho. Iwak semar sing oleh-oleh dikei tanteku iku. Nah, iku kan dulu sempat dimasak. Nah, iki lagi dimasak rek. Iku dimasak di santeni power dis pokoknya enak rek. Ya wis, nek pengen roh keseruanku dino iki karo mamaku, nek delok aja di skip-skip dan nek delok aja lali karo di subscribe, di like dan di komen. Ya wis rek ya, ikuti terus vlogku kali iki. Cus. Iki lho rek, mamaku gawe bumbune. Masak apa, Ma? Jange masak apa? Jange masak apa iki? Semar. Oh, jange masak iwak semar sing teko tanteku wingi iki lho, Rek, durung dimasak. Nah, iki jangene dimasak. Disanteni pedes. Iki iwak semare disanteni pedes. Disantenin iki mamaku mesti gawe ini teko kelapa asli rek. Jadi mamaku gak tau gawe santen kara, mesti iki lho rek apa? Mamaku iki gak tau gawe santen kara sisa setan, mesti gawe santen asli teko kelopong ini. Engko terus di blender. Dilembutno. Isuk mau masak apa mai, Ma? Isuk mau mamahku masak kare endok karo tahu lombok. Lombokmu 2000. Lombok semene 2000. Lho rek, semene. Iya, serba 2000. Iki mau tuku lomboke nang arep omah iku lho rek, ana bakul serba 2000. Dadi koyo Brambang lombok iku serba 2000, tapi ya diadai plastik cilik-cilik ngono iku. Iki plastik pirang kilo iki? Oh, plastik es iku lho, gak salah. Plastik es. Yo plastik. Yo plastik seprapatan ngono iku lho, Rek. Nah, iku regane iku 2000-an iku ne, koyo lombok, brambang, diadai ngono. Iki sik meti lomboke. Iki nek klopo. Oke rek, dadi iki aku apene blender iku klopoe mau dilembutno ngono lho rek. Nah iki sik aku tak nyepakno guri. Walah, sik rek yo, sik tak nyepakno blender yo. Nah, iki lho rek, aku wis cepakno blendere lho iko lho. Nah, iki iku jange tak blender sik. Iki dilebokno bil klopoe lho. Dimasukkan dulu, guys. Nah, sik enak iki ya we, ini sudah plus. Nah, terus oh iya durung tak encepno rek iki ne, sik. Lho. Ini lo gak dicep no ya gak ngarah ngamu. Nah wis terus dikei banyu rek ben iso lembut. Colo sandung rek aduh iya rek yo sila aku cukup banyu lo dilebokno kene. Iki anu rek, takarane 13 iki. Dua. Aku iki rek nang omah iki mesti nggae kaos. Soalnya aku iki arek yo sumukan. Wes, saiki mari kita blender. Sik ya rek yo. Iki brebeken iki mesti ne. Lo cek ngono. Sik rek tak dono kamera belakang yo.
jus. Nah, iki lho rek wis mulai di blender. Iki klopone, klopone ben lembut. Nah, iki rek iki di anu sik klopone. Iki klopo asli, iki aku mesti cuci tangan lho ya, tangane. Nah, lho. Iki engko di santeni wae enak pedes rek. Saya jadi paten sih. Lho rek, dene pemirsa. Lho dadine semene akeh, iki santen asli tanpa pengawet. Ya wis rek ya, sik. Tak lanjut maringin aneh. Oh iya rek, saya aku ya jadi ngomong. Iki mamaku iki ya tuku sawi putih, sawi ijo, enek pentol. Digawe masak oseng apa? Oseng apa, Ma? Oh, sing sawi putih. Aku sawi putih karo lho campur pentol. Iki senengane adikku rek lho, ya arek-arek. Ket mau mangan gula ae. Kok senengane gula. Ya sih rek ya iki lho, kilo santen iki. Asli. Wis iki tak dua edisi. Weh. Wis, mateni dik tanganku cemoter rek lho, tak kon mateni adikku. Oke rek, mari kita kasih santennya ke mama. Lemah santennya. Mamaku mulai goreng berambang goreng. Goreng berambang goreng karo lho iku. Wala. Oh, lah lombok is digoreng. Diulek sik bumbune. Terus iki santene mau ya wis tak apa? Tak lembutno. Wis tak peres barang ki mau. Bumbune iwak semar apa ae, Ma? Bumbune apa ae? Lombok bang berambang terus. Oh, digeprek laos terus apa maneh? Kunire digoreng. Terus dikei godhong salam. Iki masakane enak iki, masakan nang desa iki rek. Enak iki. Iya. Pedes sama ini, pedes pol. Iki mulai dicemplung-cemplung no bumbune. Iki dikei santen rek. Santen iki godhong apa, Mas? Godhong salam. Godhong salam. Godhong jeruk ambek bumbune sing diulek mau. Iki iwak semare lho. Wis digoreng. Iwak semare iki wis digoreng rek. Dicemplungno. Cemplungne lho utuh, Mas. Utuh rek, wis mantep iki. Lho enak rek iki lho. Iki arek apa wong Trenggalek iki mesti ngerti masakan iwak semar di santen iki ngerti pokoknya. Soale iki masakan orang desa, enak iki, pedes iki. Iwak semar rek. Iki iwak semar sing dikei tanteku wingi ku lho rek. Kan iki durung dimasak terus iki lagek dimasak. Ora cukup kok, Mas. Biasanya asli santan ini kental. Bakal dikai brambang goreng. Brambang goreng. Lombok woto. Wah, mantep iki. Bakalan dipangan mama. Dipangan mama rek lomboke engko. Lek woto pedes, Mah. Soteng, soteng. Oh. Wis.
ngecek apa mana kui? Laos. Oh, lausnya di geprek. Ini lausnya dicembung no. Dan semakin sedap dan mantul. Mantap betul, wis enak iki wis. Lombok uto iki. Lombok uto nak brambang goreng. Enak iki, Rek. Ngeten apa iki umum? Ngeten sap, lek wis sap mari ngono. Mantul enak iki. Iki tambahi mana apa iki? Boleh rek sik di sik panggah dibrui lombok maneh. Mamaku iki seneng pedes rek. Padha koyo aku senengane pedes. Ndae yo. Lombok lomboke utuh rek lho. Iki santene sing asli. Sing santen kental sik durung dicemplungno. Dijemblung nongko lek wis iki sat. Napa di kowe tak syuting malah. Laos sesat. Lho rek, mamaku iki nyetok ngene iki lho apa laos, jahe, kunir, kunci kencur wis. Dada tepak di kulkas. Yo, ngene iki diumba, mari diumba dada tepak di kulkas. Oke rek, iki mulai santene sing kental mau dicemplungno iki lho lho. Enak iki santen sing asli tanpa bahan pengawet rek. Gawene iki teko klopo asli. Wis enteni kental dan mantul wis pokoke. Nek ndelok video iki aja lali karo di subscribe, di like dan di komen ya rek. Mamaku isuk mau ya masak iki lho, kare ndok kabeh tahu. Iki jenengan iki. Awakmu pasti ngiler rek delok video iki lho entah. Enak iki iki. Makanan iki suwen awet kayak micin biar semakin mantul. Micin. Mamaku lek masak iki senengane ya nang ngene iki lho rek. Lungo ngisor nak njaba wis enak wis. Soale isis. Sejene yo enak ngono lho masak karo lungo ngisor. Nek nang dapur iku rek, masak iki karo ngadeg. Dadi ora enak ngono masak karo ngadeg. Sosok kesel. Warnane wis sumer-sumer enak iki wis. Ditiliki rek, ditiliki karo mamaku. Delok mah pemirsa ya, mah. Dicicipi pemirsa. Oh, dicicipi. Keren, dicicipi. Gimana rasanya? Kurang asin atau kurang? Masa aku ini lalu? Makan aku jangan nganu gimana? Apa jangan ngandani? Masa aku kok urung di KI? Masa aku apa itu? Ayam? Masa aku ayam? Wow, mantap. Wis. Kire mamaku mulai wajane wajane rek. Iki lho apa masakane dilebokno nak kene. Dipindah nak ada iki. Oh, enak rek. Enggak. Iki. Thank you.
enak iki wis. Ditumpuk rapi semua. Belu erek. Iki soalnya tas mateng dan iki sangat lezat dan enak pol wis pokoke. Kemebul. Wae. Lomboke rek, mengerikan lomboke wis. Mamaku iki karo lomboke iki temen. Sangat-sangat menggoda. Awakmu ngiler gak rek ndelok ngene iki? Walah, bluke. Wis bagine sing seneng iwak semar di santen iki mesti ngiler wis gak mungkin gak. Enak iki lho. Iki kuah. Dikerucuk karo kuah yang sangat iku sangat pedes. Enak ini tak cukup cuma lo rek kaya masakan nak warung-warung. Yes, set dan dibawa mami. Ucul satu lo rek, mamaku mulai mengicipi anu masakan nih karo apa karo mami lo. Keringatmu mah ketok nang klambi. Mari makan. Kulupan apa iki? Kilombo. Mama aku makan lombok uto. Senengane iki wis mulai. Iki kulupan apa, Ma? Kulupan kenikir. Kulupan kenikir. Terus iwake iki lho, iwak semar santen iki pedes wis mantul. Kerupuke lho, Mas. Oke, aku nyoting carman kerupuk. Aku jek warek rek, makemku engko ae. Lamboke rek, dipangan ambek mamaku utuh. Jadi kalau mampir ini kayak tamu, kalau ngemplok, kalau ngemplok. Nah, dipegang gue piringnya. Apa iwa es buat cekel apa bu? Lo nutupi tangan mama. Ini. Mama aku mukbang rek, mukbang. Cuacane mendung rek. Jadi mangan pedes-pedes ini ki semuantul enak ya. Lomboke kok ngono rek. Iwake mamaku makme sego titik iwake loro wis mengerikan. Aku makan kerupuk. Enak hari ini. Iwa itu kalau mau bep, mau angkat tempiringnya. Tambah sulit. Nah, jangan bep mangap. Nah, guna. Iya. Anu rek. Kemana apa ya? Soalnya kan digawe thumbnail. Begitu.
Iki kulupan ke nikir. Ini lombok. Lombok. Astagfirullah, ya Allah, ya Allah. Lombok utuh dimplok wis. Mantul. Enak rek. Awakmu anu rek mesti ngiler wis. Bagine sing luwe, sing mari mangan delok ngene ya ora ngiler, mari mangan kok. Sing urung mangan terus delok video iki pasti ngiler. Soale video iki mengandung makanan super duper mantul lho lho. Wis. Kaimbo tanduk. Oh alah, imbue ora sego rek, malah imbue iki lho. Dulu malik. Mamaku embo kulupan ke nikir. Iki wis dikulup ngono lho, dadi karek maem. Diadai tepak. Mamaku iki senengane ngene iki lho rek panganane. Kulupan iwak sing pedes-pedes wis. Yowis ya rek, yoki mamaku tak kongkon lanjut maem mesik. Mari ini penutupan wis. Oke rek, dadi yowis ngono iku mau keseruanku bareng mamaku. Mamaku iki mau masak iwak semar disanteni pedes wis mantul. Iki mau yowis di review karo mamaku, wis dijajal ya rek mamaku. Senengane sing pedes-pedes, lombok utuh dimplok wis. Aku lambe wis kemecer iki wis. Ya wis rek ya vlog iki teko kene ae. Aja lali di-subscribe, di-like dan di-komen, di-support juga channelku supaya channelku berkembang lebih baik. Dan jangan lupa juga di-klik tombol notifikasi, tombol lonceng supaya waktu aku upload konten terbaru kalian gak ketinggalan. Yo wis yo rek yo. Teko kene vloge. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.